Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang jawab salam kula dongakne rezekine akeh. Kula dongakne panjang yuswa. Kula dongakne mulah rezeki. Amin. Utange lunas. Amin. Sing ngutangi lali. Gambir rosokan. Minggir pojokan. Ana sik bocah sak tugelan ngono nyapa cedhak aku. Ngriwut-ngriwuti nyambut gawe nek kene. Paling ora wae lho nyambut gawe nek kene nek kerajaan lho. Aja bedundak-beduduk. Paling ora awakmu ya sing pideksa to. Wong lanang lho, awake dhewe iki mau meriahkan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Awakmu iso klitah-klitih. Lah ora iki. Lha ya awakmu ki sing pideksa, wong lanang ki nek kene pideksa. Lah engko kok idek. Ya ora ngapa? Lah engko darani Telek ngono. heeh. Ya ora to ya senek kene sik awakmu kene. Ya, aku tak omong-omongan sik karo dulur-dulur kerajaan. Aku meneng. Nek kene meneng bar ngono ngentut. Asem kowe. Ya nyambut gawe iso saur manuk to Mas to. Paling manuk lho suarane kaya wong iso kaya manuk. Ya tegese awake dhewe ki omong-omongan. Omong-omongan wong loro kajate ki hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Manggone eneng dusun kerajaan sing dadi kami tuwa jenenge Pak Widodo.
Mbah Lurahe asmane Pak Suyatno. Kok apal to? Lah ya ditulis kok. Oh. Niku sakjane kula teng mriki wau lek Mbah Lurah alhamdulillah gareng tekane ya oke 5 juta. Deal. Niku nggih Mbah Lurah alhamdulillah anu gareng tekane kene ya 5 juta deal. Pak RT apa meneh? Pak RT nuwun sewu gareng teko kene 5 juta ya deal. Bareng Igun sing jok. Asem ya. Matur suwun Mas ngono. Alah 750 lho dinyang. Gara-gara Igun bling iki aku Mas. Lek Mbah Lurah ki lho, nuwun sewu lah jenenge Mbah Lurah ki wis sarjana hukum. Paling ora beliau ki pusaraning adil pucuk pimpinan wonten ing Laladan mriki. Nek kene desane ngendi? Desane Karangpatian. Karangpatian. Lah ya didongakne. Nggih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat Karangpatian sedaya paringan sehat. Amin. Murah rezeki. Amin. Ora gur ngono to. Dongane ning nggon toprak nganggo pantun to. Nganggo pantun iki ning krajan to. Nandur ketan ning pinggir kali. Wong sak krajan muga kabeh akeh rezeki. Heeh. Lah nandur ketan ning Kedhok Amba. Wong sak krajan muga-muga panjang yuswa. Nandur ketan ketane ireng. Wong sak krajan muga-muga meteng bareng. Lah terus bojone sapa? Alah alhamdulillah bojo lek gedene sak cangkir ngono kuwi arep nggih apa? Kok ya. Iki lagi cethuk sepisan. Asmanipun sinten, Mas? Kula paringan asma pun Uceng. Uceng? Aja pindho lho, tak sumet. Ora. Uceng kuwi kena diarani wong nagih utang ngendikane Mbah Lurah lho. Mbah Lurah. Uceng iki kena diarani wong nagih utang. Kok iso? Lah ya Uceng kelangan delek ngono ki. Oh, aku jenenge mburi Uceng kurangan delek. Nah, kaya awakmu. Mula awak iki bengi iki jenenge hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Nah, semoga NKRI tetap jaya selamanya. Merdeka! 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 Hidup wong wedok! Hidup wong wedok! Ngono. Hidup wong wedok! Hidup wong lanang. Hidup. Ketoke sing lanang kene ora tek padha hidup. Kokean sing wedok. Iya, heeh. Ya alhamdulillah barokah Mas. Nderekne ketoprak seni ketoprak apa iki? Cahya Muda Budaya. Pangarsane beliau sinten? Bapak Igun ngono neh. Ndeleset kowe lek musuh Igun. Awak gur ngenyang ayo anakku kok. Oh ya gara-gara Igun kuwi mulih ngono kok ya. Matur suwun Mas. Arep Pak Igun lho. Ya maksud suwurne kan Mbah Lurah, Mbah kami tua, Pak RT RW iki matur nuwun. Wong mesti marahi ngene iki Igun kok. Angkan-angkan aku 5 juta karek 750 kok iki. Oleh nyang-nyangan. Asem kok ya. Padahal dalane angel. Kandhani kok ya. Muga-muga berkah barokah. Amin. Dalu menika anggenipun tasakuran wonten ing lingkungan kerajaan mriki mugi-mugi sedaya dulur kerajaan kabeh sing duwe kewan muga-muga ya ndang babar. Sing duwe tetanen muga-muga panene ya akeh. Sing duwe bojo muga babar. Sik to sing ndek bojo, Anake babar. Lah ndek bojo kuwi urung duwe anak. Oh, duwe bojo sik lagi duwe anak. Lah tapi menteng ra karo bojone. Lah karo sapa? Lah ya dhewe. Lho kok iso? Lah lek karo bojone ndak oleh hitung-hitung. Tegese ki ngene lho Mas. Lah bocah sak ciduk nek angel men diomongke. Tegese ki nuwun sewu ya kaya beliau Mbah Lurah kalih Ibu. Kuwi jenenge metenge ya wong loro, Mbah Lurah karo Bu Lurah. Ngono. Ora iso. Lah kok iso lho? Lah meteng wong loro ada dampyak-dampyak ngene. Tegese niku ngeten lho, Mbah Lurah niku di ngeten teng Bu Lurah ngoten. Dicas. Ya ora. Tegese wong loro ki yo meteng ngono lho. Tah kok piye lah Pak Lurah anake pira? Tegese niku ngeten lho. Pak Lurah karo Bu Lurah ke gentenan ngono lho, Mas. Weh, engko dadi bar meteng kene terus Bu Lurah ngono. Asem kok ya. Lah, tegese ki wong loro ki duwe anak bareng ngono lho. Weh, wangel iki wonge. Jar, gareng iki to. Aku melok cah cilik iki kok iso goblok dhewe ya. Aku ya kok nggumun. Lurah meteng. Heeh. Terus
6 sasi lu genteni karo Pak Lurah. Ora lho. Ya Allah, Bu Lurah kalih Pak Lurah. Menika kan temu wahyuning judul. Wahyuning katentreman pun ginaris saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Kebak ing barokah ngandhut 9 sasi 10 desa terus nggih 10 dina yo. Ya 10 dina ki mubung ning desa terus brodol ngono nggih terus niku kagungan putri utawi putra ngono lho. Dadi ra sida gentenan. Ya ora gentek yo metenge Bu Lurah dhewe. Oh, Bu Lurah ora meteng karo Pak Lurah kok. Ya kok isih mulek kae ya tegese Bu Lurah ki disetrum karo Pak Lurah terus ngene ngono lho. Lah dalah. Lah kok nyetrum lah wong kali iwake akeh kok nyetrum Bu Lurah. Ya Allah ya. Weh, Awakmu ki lho Pak nuwun sewu lho ingkang rawuh ki beliau lho dari jajaran kepolisian rawuh lho. Dari Koramil rawuh lho. Awakmu ngomongne nyetrum lho. Kuwi ora kena sing sepisan nyetrum. Itu tidak boleh. Sing ngangka loro bakar-bakar, sing manggone eneng hutan, sing gawe penebangan hutan secara liar itu tidak diperbolehkan oleh pemerintah. Kita sebagai masyarakat harus melakukan reboisasi barangkali ada hutan-hutan yang gundul. Kuwi lek hutan. Lah mangen wong bakar iwak ning kono ditokne ning Pak Polisi yo. Enek kono nek wong bakar iwak? Iya mangen bakar iwak. Enek kono Pak Polisi meneng. Pak Polisi jenengan nyapa to Pak Rao bedil ndase. Coba. Enggak ya. Enek kono bakar iwak. Iya bakar iwak. Enek ngendi? Alah kuwi etan kuwi lho. Oh, alah warung kok. Lah warung dicekel polisi ora oleh bakar-bakar. Ya tegese iki ya kabeh iki mengku werdi to Mas. Awake dhewe ki nglenggane beliau Mbah Lurah sarjana hukum loh. Seorang yang sudah tahu hukum dengan kedaulatan NKRI. Indonesia harga mati kuwi mau. Mulakno awake dhewe iki ya wong loro. Mula iki mau wonten kathah pamundutan. Oh iya. Iki lek upamane gegojekan wong loro awake dhewe ya kan kurang kepenak. Lek paling ora ya adi-adine dhewe ya ditekani kene. Awakmu iso mbawa. Bawa apa ya? Yalah iso apa ora? Ya uripe nang gunung ya tan liyane gubuk ya reneng. Awakmu iso mbawa gubuk asmara. Heeh. Tenan lho. Gentenan ya? Iya gentenan. Ya. Oke. Bar kene terus kene. Bar kene terus kene. Oke, sesuai dengan perjanjian. Deal ya? Oke. Bawa gubuk asmara. Rodok rene. Ken rodok pirsa kabeh dulur-dulur ki. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Bar kene terus kene. Heeh, sesuai dengan perjanjian. Deal ya, Kang? Oke. Tangge sepelan iki kenek iki cah iki. Tangge golek duit ning nggon wayangan iki cair iki tok iki. Nggih wae nggih ngapunten. Ayo. Awake padane kethok obleng. Ya ora to, sepel wong loro kok ya. Sehati. Sefrekuensi. Ya paling ora ki awakmu ya muka dimah dhisik duwe rasa kuwi ben terenyuh dulur-dulur ngerti suaraku. Oh, apik men. Paling ora ki ya kudune awakmu ki ya kudune ngerti karo kahanan kene. Aku tak nyanyi yo. Ya wis, ngono. Lah aku lagi nyanyi ngono. Ya, asu. Engko samene mbane dipek dhewe. Ora wis, aku wis meneng. Ngono. Iya. Aja ado. Ora. Bar kene terus kene, ya. Sesuai perjanjian. Deal. Oke, baik. Aku rada rono ya. Aja ado. Iya. Lah engko lek ado ya adem. Mumpuni ning gunung kok. Iya, rasa kek yo arep muka dimah nek. Lah iya. Rada geser sithik ya. Loh, aja ado. Alah nyanyimu kapan? Lesek ta kok ya. Monggo. Nyingkar nyingku. Wah, jambak bae Pak Nur sewu Pak. Tanah nggih ngoten niku. Ya Allah. Bocah kok pinter kaya ngono. Ya Allah. Kuwi anake sapa? Anake mbae. Iya, lek gedhe sampe dadi apa? Maling sapa? Maling rondo. Ngene lho kok isih seneng grames karo rondo lho kaya. Ya ora ketang sak cebok. Ping wau bawa sesuai dengan perjanjian. Bar kene terus ono. Mau kan kene. Terus kono. Sesuai jerak perjanjian. Deal
Monggo. Iya ya. Kono Bar kene terus kono. Ya. Mangga. Lingsem yen kemutan. Kowe kate yo iso tekan ya Allah. Kowe kate yo iso ya Allah ya Allah. Kowe nek medeni bature lho. Ya Allah ya Allah. Kowe kate yo iso ya Allah ya Allah ya Allah. Kowe Iso medeni bature lho weh. ya ora ngedeni aku saking gungane karo awakku iso nembang. Lah Aku iso nembang kuwi kok ya. kok Kandhane kok ya. Lelampahan awakmu. nggih. Lah yang sesuai perjanjian, bar ngendi mau? Bar kene. Bar kene to mau? Terus kono. Nah. Sesuai dengan perjanjian. Deal. Wah. Gosok. Kok iso to? Lho kok sesuai perjanjian kaya undang-undang iki lho. ADD kok enek potongan dige KMP kuwi awake dhewe ya kudu nrimo. Lah awakmu dadi masyarakat ora tahu percaya karo perjanjian ya pecat karo Mbah Lurah kok ya. Ini kancane Mbah Lurah kok. Enggak. Lala, iya. Ora apa-apa, sing penting pinter kok awakmu kuwi. Ya gara-gara kene terus kono wi mangko tiba neh ning aku. Ya. Lelampah. Lah piye yu? Sik to aku njaluk warah. Kang kawuri. Aku mesakne awakmu tak akali. Mesakne. Awakmu aku ki mesakne ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah aku ki mesakne karo awakmu ki. Ya Allah aku ki mesakne. Hop! Manuk disetrum malah bleset. Ya. Busiku mbok terak. Lah busi weh mati ya sabar. Dintekne bareng-bareng. Tresno tulus nadyane engku bok asmara. Mas, awake dhewe wis sepuh, awake dhewe wis wong tuwa. Paling tidak beliau-beliau bapak ingkang lenggah, ibu-ibu ingkang lenggah, bapak-bapak ingkang lenggah mirsani pagelaran. Iki engko lek gur tuwa, iki engko lek kucul piye? Tak tekakne sing nom-nom. Iki tak tekakne sing nom-nom, sing komburi tak tekakne, aku tak bukain nyanyi. Oke. Yen liwat aku kelingan. Ayo sing nyibung ayo. Ayo. Yang dua ke belakang, yang empat ke depan. Yang dua ke belakang, yang dua ke belakang, yang empat ke depan. Ayo. Ke belakang. Iya.
ndandakne lek Sinoman ki tahu dengan kebudayaan. Jenenge ya priyayine bocah wis cantik-cantik. Anu terus pendidikane ya wis dhuwur-dhuwur, pengalamane nang nggone seni ya alhamdulillah. Mula kena diarani hidup dengan seni kita menjadi indah, hidup dengan ilmu kita menjadi mudah, hidup dengan agama kita bisa terarah. Ora gur nom tok. Iki ya enek, iki ya enek neh sing mburi. Iki apa to iki? Wis enek iki wis enek. Ya rasakno. Ate dipadani kire. Lah iya kok kandhane ya iki apa iki? Ya Allah ki modele apa to ya? Mosok to ngene iki to. Saiki musime bom. Kok iso? Iya paket nang ulere kok. Alah. Awakmu to. Iki nyilih blangkonmu jale. Nyilih blangkonmu jale. Nyilih blangkonmu wis. Aku ki jenenge saka Pacitan paling ora ya duwe ajen-ajen sing luwih gedhe ta. Iso njukuk rakok tanpa nyenggol blangkon. Awakmu ngerti apa ora? Ora iso mesti. Iso njupuk rokok tanpa nyenggol blangkon. Nah, iki ya tak jukukne irupan saka kidul ya. Tuh gali tu atos watu gembuk susu atos tahu empuk susu. Tong galintong semprong bolong tek wong rondo ompong melu wong rondo ayu melu aku. Ya cuk mlebu kene Mas. Wis mlebu rene. Ora percaya ta? Ora percaya. Delakan jujungan ta delakan. Nah, tenpon janggol blangkon aku iso njukuk rokok. Anda kalah licik kuwi lah karo aku kaya. Paling ora kok ya. Kok saiki pembelajarane wis merdeka lho. Awakmu sik kena diapusi. Iki enek jerone nek isine. Nah, diwaca. Blangkonku kok nggih tutup. Iya. Iki ditutup. Nah. Ngesakne opo? Yes, ditutup. Kan enek piweling opo? Enek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dirgalas dan travel. Lagu kesayangan. Gala-gala, terima kasih. Saurunge gala-gala Mas ya. Iki ibu-ibuke ya isih enek. Iki sing marai iso iki saka ibu-ibune sing ngono. Tak golekane gendeng ngene kene. Podang kuning. Monggo. Kapiarsa, monggo Mas, buka saking Bonang. Podang kuning gagrag Tulungagungan. Monggo, Cok. Nggih, monggo. Ya. Yuk. Monggo. Awan ning omah wis Monggo Bu. Ayo Bu. Kaluyuran aku lek sing tak sayang
serasi kan ya kaya aku iki wong ayu sing tak tresnani Nduk. Iya dereng sing gawa dhewe. Alhamdulillah. Yayi Limbo. Dijajar ya Nduk Kados ya. Bundin Kang Mas Uceng. Saya gede. Arep rangkul ora cakep. Apa kaya iya? Paling ora ndum katresnanke. Apa Paling ora ndum katresnanke kaya aku. Wis cedhak ngene, wong ayu lungguh ya. Ya. Aku iya kene. Penak. Aku wedi gampang mengko piye to Kang Mas? Ya paling ora kok wong milenial kok ya ngene. Delok tangane muter ayo. Tangan Ora oleh muter. bagiane kaya Nah, kaya. ngene. Lah iki ya iso ngene to. Bisa apa ora? Aku arep ditibani kok. Nggih. Timbang kowe engko semaput dhisik, aku tak siapne iki bote Mas. Lintang swara Mas. Bawane sak pira Mas? Iki engko iki awakmu musuhe kae. Rono. Rono, aku tak karo iki. Ya. Ya, heeh, sak pira? Ora apa-apa malah iki irit ngene. Lah kok iso irit lho? Ha wis lemu ra dipakani lemu. Alah wong lemu ki malah rekoso. Lah kok iso? Lah ya piye yo? Wo deloken to. Angkulen setengah jam kula kerap kumat kok ya. Ora deyek-deyek. Ya. Wong ayu tresnaku kinarya tamba susah nang batin aku Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus rene wong siji wae wis tambah Laku deyek-deyek. Lah kok iso ngomong nek aku lansia lho? kopret Kok iso ngomong nek aku lansia lho? Ya iki. jaremu mau siji wae cukup Awakmu meremos sik. Bapak tak nyambut gawe sik. Lakune wis peyok Kaya nekat. ngene iki. Gaplek oprisian. Alah. Lah paling ora ya dites to ngene iki. Dites Mas, tipong Mas. Tak gendang duit tak ayo. Ayo tipong Mas, ayo. Ayo. Ya apa ya Ayo. iso? Nah, son. Yo, tikungnya joko koda padamkan. Yo. Yo. Iya, ayo. kowe apal gerakanku keton ra usanga Wes dijajal iso apa ora? Ayo marep rono. Ayo, joget yo. aja ketelan gantok Iya. Iya. Bodoh. Iki genten Yolanda. Ayo, Nduk. Sik to sing nipung, sik to. Ora katen. Ayo, kowe iki marepe rono ning gone beliau. Wah, Pak Koramil kono ya, heeh. Madepe pundi Mas mriko? Heeh, ya. Ayo, rada ndek sithik. Rada ndek. Oke, monggo, ayo. Mosok sakmono, Mas? Iya, ndek sithik ya. Iya, ayo. Weh, Ngene mawon, Mas. Enak ini lah. Sekeding. Bojomu iki. Cang, kene wae cang. Bob, genten iki. Lah. Wis, ya. Kandhane kok nek loro boyok piye to Mas? Ora lah. 1 2 3 mulai. Ngene to cang. Ngene iki. Lah iki nom-nom iki ya pinter. Ayo Nduk, tak jajal Nduk, ayo. Lah. Iki yang calon menjadi generasi di desa Karangpatian. Siap rada alon iki bocah isik isen ya. Nduk, marep rono sithik. Heeh. Rada ngendhek sithik, Nduk. Ngendhek sithik. Ya Allah, aja kaya ngendhok ngono to, Nduk. Paling tidak ini lho, Nduk, ya. Nah, ada ekspresinya ke sana gitu dong. Ya, harus bisa dong kelas berapa, Dek?
Kelas 1. Kelas 1 SMP ya. Rada rono sithik awake isih kaku, Mas. Nggih nuwun sewu lho ngeten iki. Rada ngendhek sithik, Nduk. Heeh. Ngene lho, kene. Kok kakune ram. Kopine ndi kira? Ngono lho. Ya, bokonge rada mundur sithik. Bojomu kae lho iki. Wis ngrusuhi kok ya. Ayo kene wae, Cang. Ayo Mas, ayo Mas. Tak ya. Iya. Oke. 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 Oh. Nah, terima kasih, Dek. Silahkan ke belakang lagi. Genten bojomu iso apa ora? Iso apa ora? Iso apa ora klopen ana bojomu? Bojomu iso apa ora? Ayo. Ayo, Mas. 1 2 3. Oke. Ngedit. Kok ya wis entletek to. Yo kok ya wis entletek kowe. Wong kakean. Lho, iki malah cebret kabeh. Kok ya ngono Kok to. awakmu kan nggo pempes to, Dek? Pundi bojo kok paling ora Ya ya. yo lali kok yo pempes dientekne bocah-bocah kok. Joget ki Iya lah mau disili kono kan. tak warai. Tak warai joget. Tak warai. Heeh, ngene. Banter-banter. Ora aku nyilih-jilit bojomu. Aja suwi-suwi ta. Ora. Dendudung tak dendudung ngono wae. Iya. Ndek titik. Piye kae pisan. Wis lemu ngentutan. Asem ya. Ndek ya. Ayo, oke. 1 2 3. Dong. Wis aku. Lah. Urung sampe ya wis gelismen bareng. Modelmu kaya pitik rendekem kok. Ngono. Monggo Mas, terusnya Mas. Lintang Asmara. Sesarengan Mbak Dita, Mbak Yolanda dan juga Nduk sapa jenengmu? Yu. Modit men tukang tipung iki Ya jane. gumun kok ya. Nduk Dita. Genduk Yolanda, genduk Yuni ke belakang dulu, di belakangnya adik-adik. Yang merah ke depan dulu. Nah, informasi. Nah, informasi. Biasane lek madosi Mbah Wo nuwun sewu mengke dalu tindak nggen kula acarane genduri. Mbah Lurah dalem aturi tenggen kula menika wonten genduri. Instruksi pada malam hari ini informasi kagem Mbah Mudin. Halo Mbah Mudin yang di mana? Angkat tangan Mbah Mudin. Mbah Mudin malam hari ini kehilangan HP. Yang merasa menyisihkan HP-nya Mbah Mudin mohon untuk mendelehkan tenggene panitia. Saya torek. Ya menyerahkan ngoten lho. Mendelehkan. Nggih. HP-ne Mbah Mudin dalu menika ketlesut mbok menawi wonten penonton sana kadang wonten kerajaan ingkang pirsa HP-nipun Mbah Mudin monggo menika saged menghubungi panitia makaten ya genduk kabeh 04 monem 1 2 3 4 5 6 7 Iki sing jatah awakmu ya jatah 8 sitok-sitok. iya iki mau enek request Apa? sing bagiane sing mburi gala-gala lah iki ibuke sing iki mau arep nyanyi lali janjine nah nggih damel keyboard mawon Pak De nggih damel keyboard mawon nggih iki damel lali janjine menika request demi request nika ingkang sampun dipun damel dalu menika dipun sembadani monggo Mas lali janjine monggo Mbak Yu ingkang badhe nembang lali janjine monggo Cok. Bojomu arep nyanyi lho. Dikau. Mbak sik to. Aja kaya wong drep ae butuhe disampekne gek ndang mulih. Lah bantang bawon lho, Reng. Dagangane dhewe sakmene mbane
dulur-dulur kerajaan dorong pirsa kabeh. Oh, kaya tekono ya. Namanya diaturke kersane pirsa, Reng. namanya siapa? Gayo Kelas berapa? 1 SMA. Nah, Gayuh kelas 1 SMA. Nah, iki sik anu dandani onderdil. Ya. Namanya siapa? Ayu Ayu. Kelas berapa? 8. Kelas 8 berarti kelas 3. Kelas 2 SMP. SMP mana? 1 pulung. Ya, 1 pulung. Iki namanya siapa? Nabila Nabila. Kelas berapa? 5. Iki sampean magangan gede gitu nane. Iya. Lah iki tok nong iki. Remenane Pak Kapolsek nggih ngeten iki. Lho apal nggih Pak Kapolsek nggih. Tok nong batuke nonong. Tok nong batuke nonong. Kelas berapa, Nduk? Kelas 1 Nah, kelas 1 SMA atau SMP? SMP. Alhamdulillah. Cita-cita ingin menjadi apa? Puluhan. Polwan. Ya Allah. Iki namanya siapa? Caca Caca. Kelas berapa? 12. Kelas 12. Putrane sinten? Ibu asmane sinten? Parini Parini. Omahmu ngendi, Dok? Jurugan. Alhamdulillah. Pak Parini, Bu Parini daleme jurugan. Alhamdulillah. Iki ke urung ta? Wes apa urung? Urung. Namanya siapa? Cuwilik kira ngarep ra ketok iki. Ya, namanya siapa? Divia Divia. Kelas berapa? 6. Kelas 6. Kelas 6 SD? Heeh. Alhamdulillah. Ojo gelem lek dipacar kaya oyot kae. Wis ning mburi ya iki. Terus. Jan-jane. Janjane kowe. Ngendi? Dinteni sik. Aja kaya wong derek. Ngono. Lah aku ora kok kenalne, Reng. Moh aku bapakmu ki. Jenengmu sapa? Limbo. Jenengku Sapa jenengmu? Zazu. Sapa? Yayu. Yayu kulino dimongso. Yayu. Mana? Mongso. Terus Ya yo awakmu ki lek Yayu ya kulino dimongso. ngono ya. Bacotke Reng. Ora kok dimongso malah mongso. Bacotke ora, Reng? Iya, nggih. Monggo. Jan-jane. Ya. Janjane kowe.
ngene iki kan ketara penak toh. Seorang pendidik harus pandai memanfaatkan lokasi. emang kono, Rek. 1 4 celurut siji ngarep mburi 4. Iya. 2 3 ngarep loro mburi loro penak. Awakmu dikode ming kemrungsung tok. Heeh. Nggih, mangga terus ya. Jane kowe nang ati. Kataku saja nyopikani. Hatiku sudah karo paling Mbak Dita, Mbak Yolanda, ugi Mbak Yuni setunggal lelagon mengke nderekne ndoro nggih. Awake dhewe nyambut gawe gegojekan, nduk-nduk adik-adikku kabeh ki enek nggon kepatian ya Mas ya. Awake dhewe yen ngantek duwe rasa sing piye-piye balah dadi ora kepenak. Sepisan lagu bareng ngono nderekne ndoro ya. Iya, awake duwe ceciban. Lah iya kandhani kok ya nggih. Monggo. Ya, ayo Mbak, wonten denok sekalian. Nggih. Kesayangan, oke siap kesayangan. Ya, monggo. Kesayangan Mbak Dita dan Mbak Yolanda, monggo. Monggo.
bagai